tapi kan josok suci dhewe. Podho ae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra duwe warung, tapi supplier berase Ruhin. Mustafa supplier rotine, podho ae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham nggih? Podho ae adol pulsa ning hidung pulang ning selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolem kok amen adol pedang. Lah masih wong dolem nek ora mbok adoli sego, lemes ya ora iso munggah podho ae to nggih. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya podho, adol alat bangunan podho. Wong terus do mojok ning gubuk lek. Podho ae kabeh nek donya iku podho ae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong falatu zakku anfusakum wa alamu bimanita. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah, mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita.